Eke akeh dhewe ngono liyane rada cilik ngono. Bayu. Wis yo ngalaman rono to Le nang Nyalaman ayo. mantene Mas desane. nganten, Mbak nganten. Ayo salim. Nah, salim. Lho, lah kok malah ngono? Wo kisah samber ndelap kok Mas Oh, Rai. bocah iki. Ya rono. Nah, Anak-anakmu yo ngene iki. lah iya. Lah iya kok Jan. Sik to Mas, kita aku yo melok pamit tok Mas. Iya iya. Alah. Lah wong tek sangune kok. Sangune lho. Sangune wis entek geri. Oleh nyantongi Pak Peno mung papat. Mung Masa papat. buk Mung papat. Pak Peno. Jajal to Rogon. Kula badhe nyuwun pamit ya. Yo, Allah. pamit yo kunduran, Nduk. Lah Kula matur Wis. sembah nuwun sanget. Ya, Sampun ya ngundang toh. kula. Mbok beli Nah. wonten kereta-kereta nggene kula matur. Ya. Nyuwun gawe pangipang kathah nggih Pak. Alah Ya. jan iki kula badhe nyuwun pamit Pak Peno. wis yo Anu. dongakne. Mas, Oleh ora? Lah teraming papat. kok salaman tok Mas? Iya. Ora padha